Amin ya Allah. Allahumma salli wa barik alaihi. Ya Allah. Ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, enggak muka, tidak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Wa qala ta'ala fi kitabil aziz wastaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-ayah ma ba'du. Para bapak, kiai, para masyayikh, alim ulama ingkang tansah kula taati dawuh lan upanipun. Para bapak, para ibu jamaah salat subuh kan berjamaah kalasangaken kuliah subuh pada hari ini. Jamaah Masjid At-Ta'awun majikan mlingi ingkang rahmatin Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang hormati. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Itu panjatkan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala karena hari ini, detik ini, pagi ini Allah memberikan karunia yang tiada tara adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga nikmat iman dan Islam inilah pada hari ini kita saged makempal ing pargian enjing menika dalam rangka ta'abud dumateng respon Gusti Allah ingkang muruping dumati Allah Azza wa Jalla. Lumantar pangaosan utawi majelis ilmu pada hari ini sedanten wau namung kanten rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila nikmat ingkang atus makaten wekdal kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala sarengan kaniwausan alhamdulillahirabbil alamin.
Salat dan salam semoga tetap terlimpah pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita nantikan syafaatipun beliau Rasulullah dalam kondisi apapun, dimanapun kita berada. Yang kita cintai, idola kita, baik ketika kita sebagai seorang manusia biasa, seorang petani, birokrat, politikus, seorang petani apapun jabatan yang kita miliki, itu idola kita nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keranten beliau adalah uswatun hasanah, qudwah, role model. Semua yang bagus-bagus adalah di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane mengatakan dari lengkap ketika kita dari ngaturaken salat mateng baginda Rasulullah. Monggo sarengan kadi waosan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Para bapak, para orang ingkang hormatan Gusti Allah ingkang merupakan nikmati, alhamdulillah pada hari ini Allah menghadirkan kita sekalian sareng-sareng makampalkan pitultur ingkang saleh lan salihah wonten ing paragian menika. Niki satu nikmat yang tiada tara para rawuh. Panjenengan tasih ndereng sehat walafiat, badan ingkang sehat. Dawuhe Sayyidina Ali, sinten tiyang ingkang pinaringan sehat awakipun, sehat badanipun, tur sing dipun dahar benjing enjing sampun wonten. Bahkan hari ini sudah kita dapatkan nikmat yang lain. Niki kaya-kaya nikmat semua dalam kehidupan ini sudah kita miliki. Ya Allah, itulah nikmat yang tiada tara. Saat niki penyakit bermacam-macam, tidak melanda dan tidak pandang bulu siapapun. Semua itu adalah berawal daripada ketidakkondusifan masalah kehidupan manusia yang menyangkut masalah hati ning manungsa piyambak-piyambak. Lan pun pada hari ini judulipun inggih menika membasmi virus rohani. Kalau kita melihat hidup dan kehidupan dimanapun kita berada, ruweting dunya, ruweting manungsa, gegering dunya dan sebagainya, sajatosipun berawal daripada masalah ruweting manungsa. Napa niku penyakit hati. Dampak sedanten wau merambat dumateng masyarakat bangsa dan negara. Hari ini temanipun luar biasa para rawuh. Di dalam YouTube dan sebagainya teng HP panjenengan. Ya Allah, isi donya pun kados mekaten. Seorang penegak hukum sampai terjadi tembak menembak yang seharusnya jadi panutan masyarakat. Ini sudah terjadi dalam bangsa negara ini. Jatosipun sedanten napa prawuh keranten masalah hati, masalah jiwa manusia yang tidak kondusif. Melanipun donganipun Kanjeng Nabi setiap saat donganipun Allahumma tsabit qalbi ala dinik. Duh Gusti Allah kutari panjenengan paring netepaken ati kawula. Sebab ati niku saged molak-malik. Qulubun qalbun artipun molak-malik. Saiki dadi wong apik, engko dadi wong sing eleh. Saiki dadi wong sing imannya paripurna, engko dadi wong sing mboten sae. Niki keranten adalah masalah hati. Milanipun para rawuh Hujatul Islam Syekh Imam Ghazali ndawuhaken, penyakit hati niku adalah penyakit nafsiyah, penyakit jiwa. Sing pun wastani penyakit nafsiyah utawi amradul qulub, penyakit hati. Nah, penyakit hati ini tidak pandang bulu siapapun manusia. Napa seorang kiai, ulama, termasuk kita sarengan, ini termasuk akan berdampak dan mungkin terjadi, bahkan sering terjadi, kita dilanda penyakit yang namanya penyakit hati. Padahal hati itu ada peranan yang penting. Apapun kehidupan ini adalah berangkat daripada hati. Milanipun panjenengan nalika liwat teng dalan-dalan, ada tulisan hati-hati, ada proyek, hati-hati, jalan agak licin, dan sebagainya. Sing dicul adalah masalah hati. Nyapa ora tangan-tangan, nyapa ora kaki. Padahal yang kita bergerak adalah kaki, tangan, dan mata. Tetapi yang dipanggil adalah hati. Karena hati adalah menggerakkan semua apa yang kita miliki, semua yang menggerakkan, bertumpu pada satu hal yang penting adalah hati ini. La'atin apik, Masya Allah, perilaku haliyah, af'aliyah setiap hari menjadi baik. Karena
puan harapan hidup dan kehidupan ini yang bergerakkan adalah masalah qulubun, qalbun adalah hati. Lek atine apik kabeh dadi apik. Lek atine elek kabeh dadi elek. Ini lho para rawuh. Ya Allah, mulanipun wasani qalbun artinya adalah bolak-balik. Malanipun monggo para rawuh, hidup yang kita saksikan pentas hari ini dunia pun ruwet. Bahkan dawuhan Kanjeng Nabi min asrati syaah niki pun dunyane pun tuwek. Tanda-tanda kiamat sudah begitu nampak dalam episode hidup dan kehidupan. Ya Allah, itulah para rawuh. Melanipun tepat hari ini dan ing menika wekdal. Panjenengan tasik menyempatkan wekdal. Sing biasanya bersubahan turu niki monggo para rawuh. Kan niki satu hal yang ibad. Alhamdulillah kula dongaaken muga-muga jamaah Masjid At-Ta'awun mati dalam kondisi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Keranten tiyang niku didelok kebiasaanipun. Innallaha qaribun minal muhsinin. Wong lek kulino perkara sing apik mesti yakin, hakul yakin Allah mencabut nyawanya dalam kondisi sedang ta'abbud beribadah ngarspen Gusti Allah. Mbuh berko ngaji, apa pas ngaji Al-Qur'an, napa berpas ta'awun, napa ber ibadah lintunipun niki keranten panjenengan kulino perkara ingkang apik. Para rawuh, penyakit hati dampakipun sangat berbahaya. Dampakipun terhadap bangsa dan negara menjadi bangsa yang tidak kondusif kehidupan dimanapun kita berada. Hingga durustani daul umam, penyakit masyarakat. Ketika penyakit masyarakat ini merajalela, berdampaknya terhadap bangsa negara ini sangat berbahaya. Hingga durustani daul umam, penyakit bangsa. Napa niku para rawuh antawisipun penyakit hati niku macam-macam. Di antaranya adalah al-asir, wong sing mengingkari nikmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, pada Allah ini pun paring kathah rezeki, paring karunia yang tiada tara. Dipun ginakaken kangge perbuatan yang zalim, perbuatan yang destruktif, perbuatan sing menentang adapun Gusti Allah. Al-asir. Inilah penyakit yang sangat berbahaya. Wong sing ngingkari utawi yang ginakaken nikmat Gusti Allah dumateng jalan ingkang boten bener. Dan inilah penyakit yang berbahaya. Enten malih penyakit yang lebih berbahaya daripada al-asir. Napa niku? Hasadun iri utawi dengki. Dengki niki anggenipun wonten ing patang panggenan. Bisa bertempat dalam bentuk harta dan kekayaan atau jabatan, bisa bertempat dalam bentuk ketampanan atau kecantikan, bisa bertempat dalam ilmu yang terdapat manusia. Itulah panggenane iri. Wong iri manggen dumateng wong sing punya jabatan niki melahirkan pergaulan setunggalipun boten kondusif. Banyak seseorang yang ketika dalam sebuah pekerjaan yang mereka miliki, mereka punya iri yang di dalam tertancap dalam diri seseorang, akhiripun timbul saling ngerasani. Bahkan ada satu niat amrih nikmat sing terdapat orang yang punya jabatan seperti ini, piye amrih ilangi dan sebagainya. Niki berbahaya para rawuh. Nabiullah Adam alaihissalam sing gadah umat utawi putranipun hambanipun Kanjeng Nabi Adam, sinten niku? Habil dan Qabil. Qabil niku adalah adike Habil, nggih. Anake Kanjeng Nabi Adam. Tapi ketika Qabil punya sifat iri, drengki dumateng kakakipun nggih menika Habil, mergo Habil niku korbanipun dening Gusti Allah dipun tampi dening Gusti Allah, korban yang terbaik. Sementara Qabil korban dengan sesuatu yang jelek. Sing mungguhe Qabil termasuk perkara sing wis apik. Ning sakjane mboten bener, mboten sae. Mergo lek sing ngerti sipun tampi korbanipun Habil, Qabil memuncak sifat irinipun, dengkinipun. Akhiripun apa? Keluarganipun piyambak dipun bunuh, dipun pateni. Mergo napa? Berangkat daripada sifat iri ingkang manggen wonten dirinipun seorang Qabil ini. Ya Allah. Iki berbahaya para rawuh. Tidak pandang bulu siapapun. Wong lek jaran punya iri, masya Allah. Roh lek tanggane sugih dikira nginggu tuyul.
Wong lek manggon sugih, iri piye amrih nikmat ilang saking ingkang dipun miliki tiyang kados kala wau niki. Niki sifat iri para rawuh. Ya Allah, lek kancane demen dia susah. Lek dia susah, beliau adalah wong malas walike ya bae demen. Dan niki konsok wangsulipun nikilah iri. Selain pun sifat yang paling penting, sifat yang paling berbahaya dalam masalah penyakit hati itu adalah inggih menika hasadun, penyakit yang tertancap dalam diri manusia adalah wong sing iri. Ya Allah. Nah, itu mriki mboten enten nggih. Mboten enten, insyaallah mboten wonten nggih. Lah mergo lek wong lek kulino ngaji nggih, insyaallah dipun doaken kalian penyakit hati. Lek dadi penyakit hati sampun mboten enten dumateng pribadi panjenengan, insyaallah hidup itu penak, Bro. Uripe penak. Dadi wong sifat punya qanaah nampa kanthi ikhlas begalih dumateng ngarepipun Gusti Allah. Alhamdulillah dipun paringi badan ingkang sehat. Alhamdulillah dipun paringi anak keluarga ingkang mudah dipun atur. Alhamdulillah keluarganipun kondusif, sakinah mawaddah waroh. Niki karena apa? Tertancap dalam diri mereka tidak punya sifat iri. Jadi uripe penak para rawuh. Panjenengan tiyang piyambak. Wong lek uripe lembar, memandang dunia biasa-biasa saja. Nggih. Ora ngoyo napa ing pantum sang Gusti Allah ingkang murupi mati. Uripe penak para rawuh. Enek penyakit stres, stroke dan sebagainya karena apa? Akumulasi masalah dunia yang tidak ada segera penyelesaian. Akhirnya terjadi penyumbatan darah sing mangken tumang manusa akhirnya pun dadi stres utawi stroke. Lamun stroke napa-napa pun boten saged. Lamun derani stroke mangan iwa-iwaan nggih boten pareng. Nggih. Mangan iwa-iwaan boten pareng. Ning lek iwak tenan angsal, nggih. Lan ikulah para rawuh. Ya Allah, penyakit hati berbahaya para rawuh. Di samping al-hasadun, penyakit hati yang sangat berbahaya. Napa niku? Katakabur, sombong utawi ujub. Padahal sing wajib dan ada dalam sombongan ini bukan manusia, sing oleh takabur nam Gusti Allah. Sebab Allah akbarun gede. Sing oleh sombong nam Gusti Allah dan itu haknya Allah. Mulane kok ana wong sombong niku berarti wong sing merampas pakaianipun Gusti Allah. Sapa sing merampas menggunakan pakaian Gusti Allah, merampas pakaian Gusti Allah, sombong itu adalah faman na'zi fa'alaqtu finnar, kucampakkan ke dalam neraka. Romo soleh, kita adalah seorang ulama, merasa kalau kita lebih tentang ilmu, merasa turunnya ruang sugih, merasa dalam hal yang paling cantik daripada sekian-sekian manusia yang sekitar kita, ini adalah sombong. Setan iblis sakjane aslinya makhluk sing dumateng Gusti Allah ibadah sing melebihi daripada manusia. Asline para bapak lan para ibu, iblis setan iku nggih makhluk sing taat dumateng Allah taala. Ning keranten piyambakipun dipun dadosaken makhluk sing dicepun ciptakan dari api, sedang manusia dari tanah, dia merasa bangga. Justru merasa bangga tentang ciptaan iblis setan dari api inilah merasa paling sombong, yang paling apik dibanding manusia. Itulah yang awal daripada kesombongan iblis utawi setan. Napa enten setan sing apik? Mboten enten. Jenenge kok setan. Setan itu adalah dari kata satona yang berarti menjauhkan. Artosipun usaha setan segala kondisi apapun usahanipun ngedohne manusia saking ngarepipun Gusti Allah. Satona. Jadi setan usahane amrih manusia iki ben ora dadi wong sing apik, ben dadi perkara sing angkara murka sing paling dilakoni, sing ngedohne Gusti Allah. Panjenengan dumateng Allah niku adalah penggawane setan. Niku adalah setan. Mulane setan iblis itu makhluk yang sombong adalah karena seperti itu, merasa bangga diciptakan dari api. Lah ya manusa sangka tanah, aku ciptakan dari api. Itulah awal kesombongan. Mulane wong sombong ora roh awak dhewe. Tidak melihat siapa kita. Lah ya biyen iki anake masjid maju niki sapa lho ora peran pesertaku. Pembiyen pemerintah sekolah sapa sing ngerti duduk aku. Aku kok dilawan. Inilah kesombongan. Ini yang paling berbahaya para rawuh. Wong lek sombong ora roh tanggane. Gulune kaku. Lek mlaku ndangak sapa tanggane ora roh. Niku wong sing sombong. Ya Allah, inilah penyakit yang berbahaya.
Mulane penyakit yang paling bahaya sombong itulah awal kesombongan akan melahirkan perbuatan-perbuatan sing elek. Wong dadi elek mergo awale napa? Mergo sombong kala niki. Nah, melainpun para monggo sifat takabur niki sing hak yang punya adalah nama Gusti Allah, panjenengan mboten pareng sombong. Wong lek sombong ora duwe dulur, ora duwe tangga, didone sangka rezeki, niki keranten sifat sombong. Ini adalah sifat penyakit hati daul umam, penyakit yang berbahaya. Wis siapapun manusia. Ini ora pandang bulu, ora panjenengan kok kiai pun nek jarane punya sifat sombong, niki adalah termasuk berbahaya. Semakin tinggi derajat seseorang, semakin berbahaya tingkat kehidupan masalah kesombongan semacam ini. Ora pandang bulu para rawuh. Ya. Apa malah kita panjenengan kados kula niki ya Allah. Nggih. Ulama kiai pun mesti akan dilanda yang namanya kesombongan semacam ini. Itu termasuk penyakit hati, yang dipun wastani amrodul qulub, penyakit hati. Yang ketiga para rawuh, napa niku penyakit hati di samping masalah takabur, sombong niku. Nggih. Niki popong eling. Takabur kadang-kadang pun wastani ujub. Apa ujub niku? Sombong, yang merasa bangga tentang dirinya. Mulane monggo dipun lurusaken. Kadang-kadang pas genduren seorang yang mengikrarkan monggo Pak panjenengan ujubaken niki mboten bener rawuh. Monggo panjenengan ujubaken. Ujub niki kartosipun menyombongkan diri, menampakkan kehebatan yang terletak pada diri seseorang. Ini mboten pareng. Lho niate sedekah malah kon ngujub nih, mboten pareng niki. Sebenarnya piye? Monggo Pak Dukun napa Mbah Yai panjenengan ikraraken niki hajatipun Pak Yudi anggenipun nampi wekdal nikmat menika saking Gusti Allah, monggo panjenengan kanthi rene panjenengan ikraraken. Senes ujubaken niki boten pareng. Nggih, boten pareng. Jadi dosa karepe nikmatipun Allah kita syukuri ning malah dipun walik kalih sifat sombong. Sipun nggih ingkang bener yen dipun ikraraken ngoten nggih. Niki adalah sifat takabur. Sing luwih berbahaya malih di samping takabur, hasad dan sebagainya. Napa niku? Adalah sifat tomak. Napa tomak niku? Wong sing serakah masalah bondo donya. Tomak niku wong sing serakah masalah bondo donya. Napa enten wong sing gak butuh bondo donya? Mboten enten nggih? Nggak ada. Semua orang mesti gandrung demen kalian babakan masalah donya. Ning sing boten pareng adalah orang yang berlebih-lebihan mencintai dunia. Ulek neng dunia demene luar biasa, saya mengalahkan masalah agama, niki berbahaya. Wong sing tenan tomak. Nah, wong lek dipun tomak, akhiripun uripe diukur dengan masalah dunia. Uripipun segala diukur tentang masalah dunia. Niki berbahaya para rawuh, dipun wastani tomak, wong sing tamak. Nggih, enten tiang, wong wis sugih. Tumbakane Land Cruiser, tumbakane Alphard, pemain magrong-magrong, punya jabatan yang tinggi, punya jabatan dan kuasaan yang luar biasa. Wah, golek bondo donya iki jan ora enek enti-entine, isuk tinggi bengi tinggi isuk golek bondo donya. Ya Allah, ngono iki enten, sik panggah kurang mawon. Padahal bondone pun melimpah ruah niku. Enten mboten ngoten niku? Enten nggih? Enten. Sampai tanggonen kalau kepaten ora roh, sampai tone keseripan boten sumerep. Dengan cara apapun mereka tempuh untuk menghadapi masalah dunia yang semacam ini. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Enten iki boten entek rawuh. Panggah kurang mawon. Karena kezaliman semacam itulah akhirnya sampai berbentuk perbuatan yang destruktif golek bondo donya dengan cara yang korupsi, dengan cara yang zalim. Rumiyin kan enten nggih? DPR pusat sakjane korupsi ini enggak akeh, namung 70 miliar. Namung 70 miliar. Karena mboten kathah ukuran mereka, mergo kuli nompun korupsi. Nek gur 70 miliar. Ya Allah, padahal mobilnya Alphard, punya ajudan, omah magrong-magrong seperti itu. Itulah namanya manusia. Jadi wong renek enteke. Entah elak buat dipatok kalian napa niku batu tulisan sing enak tulisane telah meninggal dunia Saiful Hadi tanggal sekian-sekian seperti niku entek manungsa. Selama belum dipatok dengan suka kematian seperti itu, uang iki penggaji sifatnya kurang.
Ning senajan kurang nggih harus ada batasannya. Napa niku kudu qanaah. Dipun wastani kalian syukur alhamdulillah aku ngene iki cek paringi sehat wal afiat. Dene tanggaku enek semrong senasib seperti kaya aku. Pelan kudu wong iki masalah dunya kudu nyawang. Tawa? Nyapa wong liya, tapi lek masalah agama nyawang wong sing luwih apik timbang awake dhewe niki. Dipun wastani sehat wal afiat. Mulane sehat iki gandengane wal afiat. Kalau sehat menyangkut masalah zahir ing manusa ing dalam dunia, tapi afiat menyangkut dimensi ilahi. Menyangkut kesejahteraan yang menyangkut masalah agama. Mulane panjenengan ketika ada ungkapan, "Piye kabarmu?" Alhamdulillah sehat wal afiat. Niki sakjane artine luar biasa prawuh. Di samping awake sehat juga ditambah afiat, wong sejahtera babakan agama, babakan ing dalam masalah rohani ing dalam ati niki. Niki pun penyakit macam-macam itu. Jadi gandingannya sehat wal afiat. Jadi panjenengan ketika ada ucapan piye kabare? Alhamdulillah aku lan keluargaku sehat wal afiat. Niki pun artinya pun luas banget niki. Nggih. Sebab sehat itu menyangkut babakan jasmani seperti ini, wa afiat berarti wong sing sejahtera zahir dan batin. Keluargane tentrem, anak birrul walidain, awake sehat, nikmati masih kondusifnya seperti itu karena afiah wong sing sejahtera lebih daripada sehat ing badan. Nah itulah perawuh. Selajengipun di samping penyakit yang berbahaya apa wau adalah takabur, hasud dan yang lain seperti ini. Sing luwih berbahaya adalah ananiah. Penyakit ana itu artinya adalah saya. Tapi karena sifat egois yang terlalu tinggi, egois tentang siapa saya dan semacam ini, untuk wastani anania, siapa saya, egois yang berlebihan semacam inilah termasuk penyakit hati yang berbahaya. Enten mbok enten nggih, penyakit tidak boleh. Mulane ada satu ungkapan wong lek menggunakan kata saya niku ada jargon-jargon daripada iblis. Iblis senengane dengan kalimat-kalimat aku atau saya itu adalah niki. Jadi kalimat yang identik dengan kesombongan. Nggih. Ana, aku. Tolong dihindari dengan kata-kata aku itu. Karena aku yang berlebihan inilah termasuk sifat sombong. Nggih, sifat sombong. Aku dilawan. Sapa mbiyen orang yang orang mergo aku. Sapa mbiyen nganti rame orang mergo aku. Iki adalah tidak boleh perawuh. Melainkan iblis itu senengannya dengan kalimat-kalimat yang merasa bangga dengan dirinya sendiri adalah ananiah. Aku, sopot aku. Nah ini adalah iblis. Perawuh yang berbahagia, itulah penyakit yang melanda bangsa dan negara ini. Dunia ini pun ruwet, perawuh pun ruwet, tidak pandang bulu siapapun. Saiki orang yang punya senjata, tembak menembak terjadi karena berangkat daripada hati yang ruwet, hati yang tidak kondusif. Lah iya. Dunia nggih ngaten niku perawuh. Sakjane urusane napa niku bab dari berangkat masalah apa itu? Masalah hati to nggih? Masalah hati. Masalah perwedoan. Intinya sakjane masalah perwedoan. Wah, sampai tembak menembak, sampai diatur sedemikian rupa seperti kira-kira dunia nggih niku wae. Ya Allah, nggih. Melanipun alhamdulillah wong lek cek kelep sebopo teng masjid, insyaallah dipundhaken apapun yang penyakit yang melanda teman-teman jenengan sing menyangkut masalah penyakit ati niki nggih. Melanipun wastani tibil qulub tombone ati niku wong sing sregep teng masjid. Wong lek sering teng masjid kados dene ikan. Ikan niku lek sabane teng banyu, akhire atine dadi ayem, jenjrem mergo niku adalah kehidupan napa niku? Iwak itu magene teng banyu dadi uripe adem. Napa enten teng masjid niku uripe panggah Rasulullah mawon. Kemurseng boten enten nggih. Jenenge tok teng masjid. Sinten wong sing sregep teng masjid mamipun dipun paringi maghfirah, dipun ngapura dening Gusti Allah. Panjenengan tok lho teng mriki Allah sampun ngapura dosa panjenengan. Masjid mimipun adalah maghfirah. Sinipun masjid wong sing teng masjid dipun paringi sin dalam kalimat masjid sinipun adalah sakinah, atine anteng. Yakin perawuh. Wong lek teng masjid mesti atine apik, atine sakinah, atine tentrem. Ora enak teng masjid itu atine ngresula, ngrasani tanggane mboten enten.
Teng masjid tok ngene mesti ngene wong sing apik dipun paringi sakinah. Masjid jimipun jannah swarga. Ya Allah, panjenengan teng mriku wau alhamdulillah niatipun napa thalabul ilmi, berangkat satu langkah teng masjid ta'awun karena Allah taala. Allah tansah menjamin panjenengan panggenanipun jannah jim, jannah masjid jimipun adalah jannah swarga. Kula yakin panjenengan njaluk swarga mboten pun asal jaminan saking Allah taala dipun panggenaken wonten ing masjid. Alhamdulillah. Napa malih dipun wastani masjid at-ta'awun, wong sing satu kebersamaan dumateng para ingkang sae. Ta'awun kebersamaan tulung tinulung ingkang masalah babagan sen. Niki bapak niki tadi pas niki jenenge ta'awun kabeh wong guyub rukun di dalam masalah kebaikan, niki pun pas jenenge ta'awun wong sing guyub rukun di dalam masalah kebaikan. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Tulung sira kabeh ing dalam masalah kebaikan, aja tulung tinulung masalah kemaksiatan. Niki adalah niki nggih. Dalipun napa niku? Dawamu ta'ah. Wong sing tetep dawam selalu ing dalam masalah ketaatan dumateng ngarsipun Gusti Allah. Dalipun di dalam kalimat masjid, dalipun inggih menika dawamu ta'ah. Wong lek kuliah teng masjid yakin dipun jamin dening Gusti Allah, atinipun istiqomah, tetep yakin tegak dan lurus masalah ing dalam masalah kesainan. Dawamu ta'ah. Mulane kula tingali ulama arumiyah niku nggih hidupipun habis untuk di dalam masjid, untuk masalah urusan umat. Ya Allah, Kanjeng Nabi ketika perang yang disampaikan oleh sahabat-sahabatnya waktu itu adalah juga berangkat daripada masjid. Kan masjid inilah di samping untuk menyusun masalah bab ibadah juga sebagai kecantikan sosial, kecantikan rohani, bahkan semua pergerakan Kanjeng Nabi yang menyangkut keumatan ini semua berangkat daripada masjid. Mulane wong lek kuliah nang masjid dijamin dening Gusti Allah atine ingkang tentrem, dampakipun dumateng masyarakat ingkang marhamah, ingkang sejahtera. Ya Allah, itulah adalah masjid. Mulane Kanjeng Nabi ketika di saat itu yang dibangun bukan masalah teknologi perang, bukan masalah irigasi pembangunan dan sebagainya. Apa yang dibangun pertama kali dalam dunia adalah Masjid Nabawi, Masjid Mekah Al-Mukarramah, Masjid Al-Aqsa di Palestina. Itu semuanya. Kenapa? Wong lek kula nang masjid, perjalanan dari ke masjid dijamin Gusti Allah. Apapun ukurannya adalah semua berangkat daripada masjid. Jadi wong lek kula nang masjid insyaallah dipuntuhaken penyakit masalah hati nggih iki. Para rawuh kala wingi dipun share nggih menawi panjenengan badhe ngersakaken tanglet nggih niku wonten wekdal kangge bab menika nggih sebab alangkah indahnya kalau seperti ini mungkin ada satu dua panjenengan badhe ngersakaken tanglet nggih mboten napa nggih. Lek kula saged jawab nggih kula jawab, dene mboten saged nggih suatu saat mungkin kula jawab kan sesuai kalian ingkang panjenengan kersakaken. Jadi para rawuh nggih, dadi donya niku sakjane ruweting donya bukan masalah apapun. Semua berangkat daripada penyakit ati sing tur wastani daul umam, penyakit bangsa-bangsa, penyakit masyarakat. Ngrasani adu domba, fitnah dan sebagainya. Teng rumah sakit menur, penyakit jiwa niku nggih, penyakit yang menyangkut masalah ini sing paling akeh perkara penyakit jiwa itu. 170 penyakit pasien yang terdapat penyakit ini adalah masalah hati ini. Jadi penyakit iki lek wong lek lara napa niku? Lorone tangan, lorone kepala, lorone awak niku sik penak dandanane. Tapi lorone ati tidak ada siapapun yang bisa menyelesaikan kecuali namun kita dumateng ngarepan Gusti Allah ingkang ngobati. Wong lek lara ati sing merasakan ora sing lara tok. Bahkan orang lain merasakan bahayanya penyakit daripada hati. Lek panjenengan lek kula lara mumet utawa lara stroke sing ngrasakne kan kawula. Ning larane ati sing ngrasakne tidak hanya kita tapi orang lain. Napa niku termasuk ghadab, marah. Wong lek marah sing ngrasakne kan wong liya to nggih. Loh, sing lara aku lho sing ngrasakne wong liya. Mergo nyapa aku sedang nesu seperti itu. Terjadi huru-hara mergo marah kala niki. Lek aku lara ati sing ngrasakne ora aku tok.
tapi orang lain juga merasakan dampak berbahaya karena penyakit yang ada dalam diri saya ini. Lele aku loro ati sing menyangkut dirani napa wau, ghadab, marah, nesu dan sebagainya. Dadi sing ngrasani ora aku tok, kabeh padha ngrasani mergo penyakit ati seperti itulah. Jadi penyakit rumah sakit pelingi niku nggih penyakit yang seperti sekian itu tidak begitu bahaya. Tapi dalane penyakit hati dampaknya siapapun akan merasakan dampak-dampak yang tidak bagus karena penyakit yang menyangkut masalah hati yang semacam ini. Mulane tambane napa wau? Nggih menika tambane kon sering maca Al-Qur'an. Kanjeng Nabi nalika dipun uji kalian sakit obatipun namung kalih maos Al-Qur'an, lek lara badan dipun tambani kalian madu. Madu niku apapun bisa untuk penyakit apapun, walaupun madu itu legi, ora berdampak masalah kolesterol dan sebagainya. Sebab madu ini asli ngarepken Gusti Allah simpun senengi dene Kanjeng Nabi iki. Maos Al-Qur'an itu wong lek kulino maca Al-Qur'an yakin, aku yakin didoni penyakit ati. Mergo setan iki demen wong sing adoh karo Al-Qur'an. Wong lek adoh sangka Al-Qur'an demit gampang nyedek. Iblis senengane mergo wong sing adoh sangka Al-Qur'an. Mulane nawiru manazilakum bi qiraatil Qur'an, hiasilah rumahmu, sinarilah rumah kan diwasan Al-Qur'an. Omah iki sering diwasan Al-Qur'an, digemakan Al-Qur'an adoh sangka perkara masalah setan iki wau. Omah tur menjadi barokah oleh nuripun Gusti Allah. Nawiru manazilakum bi qiraatil Qur'an, nggih. Nah niki perawuh. Jamitan Pak Yudi. Ngoten nggih? Nggih. Monggo perawuh nggih. Niki penyakit hati. Jadi ruweting dunya, ruweting keluarga niku berangkat daripada penyakit yang tadi kami sampaikan adalah penyakit hati. Daul umam, amradul qulub, lara ning ati utawi penyakit nafsiyah, penyakit batin lek batine lara kabeh menjadi dampaknya juga tidak bagus. Panjenengan tingali piyambak saat adoh kok wong uripe lembar, murah senyum, sregep teng masjid, sregep maca Al-Qur'an, tak delok mesti uripe mesti penak. Nggih, mesti uripe penak mergo didohne sangka penggeridune setan lan iblis. Tapi sebaliknya siapapun manusia, wong lek arang-arang teng masjid, ki arang-arang maca Al-Qur'an, lha iki bahaya ngoten niku wau nggih. Bahaya. Lah niki senengane setan nggih niku lawan niki. Nah, lan pun monggo perawuh kita aturaken bab yang terpenting pada hari ini. Penyakit hati ini kita doakan ya. Di samping itu wong lek pengen didoni sangka penyakit hati napa niku wong sing sering dumateng halaqah majelis ilmu. Wong lek sregep teng pengajian insyaallah hakul yakin didoni sangka penyakit hati. Majalisul ulama duduk para ulama nggih sifat ingkang sae sing dadosaken dipodohaken kangge penyakit masalah hati. Wong lek kulino halaqah majelis ilmu kados sing ngaten iki dekat dengan para ulama niki insyaallah yakin dipodohaken. Jangan panjenengan wong duduk memandang seorang ulama niki pun ibadah niki. Panjenengan memandang seorang ulama niku termasuk ibadah. Itulah ginanipun wong lek kulina teng masjid, kulina dumateng para ingkang sae, insyaallah dipodohaken kangge penyakit masalah ingkang menyangkut masalah hati, nggih. Nggih. Mungkin monggo dumateng perawih badhe ngersakaken 1-2 kalimat terkait dengan masalah pada ingkang telaken niki wau nggih mbok menawa enten nggih mboten napa dening mboten enten nggih mboten napa kira-kira enten mboten Aisy monggo. Mungkin Bapak Ibu nggih kalau wingi Mas Jadi ngeser dumateng kawula bilih ada satu waktu para jamaah ingkang badhe ngersakaken tanglet insyaallah nggih kanthi renani penggalih nggih nyumbangkaken nggih dene boten wonten nggih mboten napa tidak usah dipaksakan, tapi yang jelas tema kali ini adalah bab penyakit hati sing ndadekne perkara weteng donya niki nggih menika kalawon niki. Perawuh yang lebih berbahaya lagi. Penyakit hati itu nggih sing ndadekne gara-gara donya niku sakjane kalawon niki. Napa niku? Nggih termasuk wong sing ghadab, wong sing nesu. Wong lek nesu sing nyetir sinten niku? Setan. Mulane panjenengan sedang nesu marah yang Musa aja ngadeg.
kadung nguatepno wasu, tangane ngene melangkerik. Lho iki setan sangat seneng banget niki. Mulane sedang nesu ndaklah sedang pergi ke jeding ndang mengambil air wudu. Sebab wong lek nesu iki gandengane setan. Setan ngejak dumateng perkara sing panas. Panas iki musuhnya adalah banyu. Lek nesu ndang ning jeding ndang wudu insyaallah dipun redakaken dipun boten nesu malih mergo nyapa Allah sampun memberikan karunia menyelesaikan nesu niki kanthi dengan mengambil air wudu niki. Lek pas nesu aja karo ngadeg, ndang lungguh, nggih. Ndang lungguh. Lek nesu karo ngadeg iki bahaya niki. Ndak iso ndang lungguh, insyaallah dengan lungguh itulah atine sing sedang nesu yang memucak ndang mari. Ndang mari. Nggih. Wah kadang nesu ngoten ya Allah, nggih. Dadi nesu iki mboten pareng. Nesu itu identik dengan perbuatan daripada perbuatan setan. Wong lek panas mergo napa niku? Setan muju-mujui, akhirnya pun setan punya peran yang penting dalam orang yang nesu seperti ini. Mereka ambil bagian di amrih nesuki yang selalu dilampiaskan dalam bentuk huru hara. Ngoten nggih niki wau. Nah, para rawuh dadi niku wau. Tapi lek ten mriki mboten enten nggih sing kena nesu mboten enten nggih. Mboten enten insyaallah mboten enten. Kula lihat atine padha ceria. Atine sumringah, sumrambah rezekinipun. Lek niki insyaallah ati ingkang sae. Jadi panjenengan lek bab masalah dunya pun ngantos yang berlebihan nggih. Sakjane dunya niku kados dene niku lho nggih, gunung. Gunung niku lek dipun lihat begitu indah hijau rano seperti itu. Tapi bahasa gunung dipun parani banyak sesuatu yang terjal, iso meleset nih dan sebagainya itu adalah gunung. Dunia artosipun sebentar. Dunia artosipun sebentar. Dan ini mati dunia namun gemerlapan masalah hal dunia itu sangat sebentar banget. Sing langgeng wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu lebih abadi, lebih kekal daripada masalah dunia ini. Para rawuh, monggo kita ayati pada pertemuan kali ini. Wau kalau telakan bebilih panjenengan gadah satu persoalan yang nyangkut masalah hati, monggo kula aturaken nggih. Ngaten mboten niki? Mboten nggih, sampun cekak monggo keturaken kita tahim kalian doa. Dunganipun pada pagi hari ini insyaallah makbul intallah fiddin wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kula dongan panjenengan muga-muga panggenipun panjenengan taklim ing hari ini dipun dadosaken dening Gusti Allah sebagai sarana ketika kami menghadap Gusti Allah pas kondisi panjenengan sedang wong sing atine qanaah. Atine pas tumak ninah, atine pas lembar nampa hidayahipun saka ngarsipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Lang lebih yakin muga-muga panjenengan dalam kondisi apapun nalika dipun cabut nyawanipun pas ibadah dumateng ngarsipun Gusti Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Lamul Fatihah. Amin ya Allah. Ya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awalin wal akhirin wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan kaf mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim mustanik. Ya Allah, hambamu di Masjid At-Tawun ini ya Allah sedang beribadah kepadamu, sedang munajat kepadamu, sedang pergi masjid tempatmu yang kemuliakan ya Allah adalah Masjid At-Tawun ya Allah. Jadikanlah mereka orang yang sakinah wa warahmah hidupnya ya Allah. Anak-anak mereka generasi kita birrul walidain ya Allah, anak yang berbakti pada orang tua bangsa negaramu ya Allah. Ya Allah, hambamu yang sedang hadir pada pagi ini tolong jauhkan sifat takabur, sifat sombong yang sifat menjadikan semua itu atas menjadikan murkamu ya Allah. Ya Allah, kami takut dengan azab yang begitu pedih. Semua berangkat daripada hati yang tidak kondusif, hati yang takabur, hati yang hasad ya Allah. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram. Tolong ya Allah ketika menjemput nyawa kami, saudara kami yang hadir pada pagi hari ini sedang kondisi husnul khotimah. Mungkin kami sedang mengaji Al-Qur'an, anak kami sedang birrul walidain ya Allah. Rabbana ughfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tafa'al amar ya Aziz ya Ghafar ya Tawwab. Ya Allah, tolong ya Allah sebarkan kedamaian di dalam masyarakat At-Tawun ini ya Allah, masyarakat yang marhamah, masyarakat sejahtera dalam dunia, sejahtera di akhirat ya Allah, sejahtera dalam dunia, sejahtera dalam dunia ya Allah, ya Rahman ya Allah, ya Rahman ya Rahim ya Allah.
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten para rawuh ingkang sakila aturaken bila ada satu hal yang kurang berkenan kula hakul yakin yen panjenengan din Gusti Allah keranten niatipun thalabul ilmi insyaallah dadosaken panjenengan gesangipun tansah pun paringi husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Lan dampak fadilahipun insyaallah teng sekitar Masjid Awun ini semakin dipun deketaken rezekinipun saking respon Gusti Allah fid dunya wal akhirah. إن الله وملائكته يصلون